Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana ila thariqatil ulama'il asfiya. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustofa wa rasulil murtadha sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil anbiya wa ala alihi wa sahbihi alladhina bihim uttaba'al awliya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati musannif hadzal kitab al fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wahdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid dharain. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wa idhari hubbihim lan ngelahirakan utawa nampakaken demen abna iddunya wa takthiri jama'ihim lan ngekehaken kumpulane abna iddunya fa inna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono mazkur iku min athari mahabbatid dunya tetep setengah saking labete demen dunya utawa cinta dunya wa ta'zimi halan ngegungaken dunya fi kalbihi ing dalem atine wong merga waman lan utawi sapane wong iku ahabba demen sapa manha ing dunya wa adzama lan ngagungaken sapa manha ing dunya fa innahu mangka sak temene man iku yu'azzimu ngagungaken sapa man ngagungna man ing wong akebalat kang wis madhep apa adunya dunya alaihi ing ngatasi man wa yatamanna lan ngarep-ngarep sapa man ayyanala ing yen to merkole sapa man minha saking dunya ma ing barang nala kang wis merkole sapa man wa hadhihi utawi iki-iki kang tinutur iku sifatu abidid dunya sifate pira-pira wong kang nyembah dunya wa abidi hawahum lan pira-pira wong kang nyembah hawane dunya hawane abid.
tiang niku nek ngetokno cintae nang ahli dunya, ngekeh-ngekehno perkumpulan-perkumpulan karo wong soge-soge. Nggih, senengane gembul wong soge-soge. Niki nuduhno termasuk labete cinta donya kalih ngegungaken donya. Teng pundi teng jerone atine. Niku pun boten kenging dibujuki. Wong niku kok seneng kumpul-kumpul karo wong soge. Nggih, cintai nemen dateng tiyang soge. Niki minangka tanda nek teng jerone atine wonten labet cinta donya kale ngegungaken donya. Kamangka tiyang niku nek empun ngegungaken donya utawa cinta donya, mesti tiyang mau bakal ngegungaken wong sing duwe bondo donya lan ngarep-ngarep marang perkara sing di raih kare tiyang-tiyang kala wau. Dadi kepingin duweni apa sing dimiliki utawa dinduweni kale wong soge-soge mau. Sifat sing kaya ngenten iki termasuk sifatu abidid dunya, sifate wong-wong sing ngumawula nang donya dadi budake donya, dadi budake kesenengan-kesenengan wong sing nyembah donya. Nggih, ati-ati. Nggih, makane Kanjeng Nabi niku sepanjang gesange niku seneng bergaul kali tiyang miskin-miskin. Seneng bergaul kali tiyang miskin, seneng kali tiyang miskin. Bahkan Kanjeng Nabi nek ndonga niku Allahumma ahyini miskinan. Ya Allah, kula niki panjenengan gesangaken dalam keadaan miskin. Wa amitsni miskinan. Ugi panjenengan pejahi dalam keadaan miskin. Wahsyurni fi zumratil masakin yaumal qiyamah. Yeah. Lan panjenengan kumpulaken benjang dinten kiamat kula niki dateng perkumpulane utawa golongan-golongane tiyang miskin-miskin. Mergo napa? Mergo awon sanget tiyang niku neke senengane urip gembul wong soge, kumpul-kumpul senengane karo wong soge. Pokoke nek gak kumpul karo wong soge niku modele gak level. Nek duwe kanca-kanca gak soge modele duduk levele. Niku bukti wong niki kedonyan. Niku bukti wong niku nek seneng donya ngegungno nang donya. Nek empun kaya ngonten iku berarti wong niki duweni sifat nyembah donya, nyembah kali kesenengan-kesenengane wong sing padha nyembah donya. Nggih, mangkane ati-ati. Pun teruse wa min halan iku tetep setengah saking wasoya. Al-ikhlasu utawi ikhlas. Pun setengah saking wasiat sing jumlahe wonten songo niku yakni ikhlas. Ikhlas niki lawan katae riya. Nggih, riya niku berdasarkan keterangan kala wingine wong niku nek kapan nglakoni ibadah
krono sakliyane Gusti Allah niku dianggap syirik. Lah terus nih ana wong ninggalno ibadah utawa ninggalno amal krono menungso yaiku sing diarani riya. Wonten sing ngarani pokoke angger nglakoni amal utawa ibadah gak krono Allah, gak semata-mata krono Gusti Allah niku pun dianggap riya. Lah lawan kata riya niki ikhlas. Nglakoni amal perbuatan napa mawon gak krono menungso, nalika ninggalno amal utawa ora ngamal ya gak krono sebab menungso. Ai minal wasoya lan tegesi setengah saking pira-pira wasiat atis ikang songo al ikhlasu utawi ikhlas. Nah niki dadi setengah saking wasiat-wasiat sing wonten kitab Kifayatul Atiyah sing jumlahi wonten songo niku salah setunggale yakni ikhlas. Wa huwa utawi ikhlas iku ar-ruknu rukun pokok al-a'dhamu kang agung apa sirukun min a'malil qalbi saking pira-pira amali ati. Dadi ikhlas niki termasuk rukun sing paling agung sangka perbuatan-perbuatane ati utawa amal-amal ati. Alladzi alaihi kang iku tetep ing ngatasi rukun madarul ibadati utawi ubengane pira-pira ibadah kulliha ya sekabiane ibadah. Ikhlas niki panggonan ubengane ibadah. Nggih, ibadah napa mawon niku kudu ikhlas. Syarat mutlak ikhlas. Mboten ikhlas mboten dianggap ibadah. Bahkan ikhlas niki minangka ruh dari suatu amal perbuatan. Ibadah kok gak ikhlas niku koyo jasad gak ana rohe. Ya napa? Ya mati. Nggih, wong jasad gak ana roh ya gak dianggap urip. Ngamal utawa ibadah kok gak ikhlas niku ya gak dianggap ibadah. Nggih, gak ana gawene. Mboten wonten labete. Nggih mboten wonten walesane. Nggih kabeh niki ana rohe. Menyanyi mawon kudu ana rohe, harus ada marwahnya. Suarane enak. Tapi ketika menyanyi niku mboten wonten marwahe, niku gak kenek. Dirungokno sing tumus toto ati niku mboten kenek. Nggih. Suara enak niku gak kabeh kenek dirasakno totok jerone ati mboten. Mboten. Makane kadang wonten tiyang suarane enak tapi ya wis biasa. Ya dirasakno iku gak tumus nang jerone ati. Berarti wong niki oleh nyanyi utawa oleh maca selawat sing dilagokno niki mboten dihayati. Ya, tidak menghayati isi daripada sing dinyanyekno utawa sing disolawatno niku. Makane nyanyi niku kudu ana marwahe niku, penuh dengan penghayatan. Ya, nek sing nyanyi utawa maca selawat dilagokno kok dengan penuh penghayatan. Iki sing ngrungokno niki ya melok. Melok iso ngrasakno. Nggih, makane kadang ngrungokno isok ngantek nangis bareng ngonten iku sing ngrungokno. Mergo sing nyanyi niku penuh dengan penghayatan, menghayati. Niku marwah utawa roh ana jiwane. Nggih, dadi ikhlas niki minangka jiwa utawa rohe amal utawa ibadah. Ibadah kok gak ana ikhlase, ya ibarat jasad gak ana roh. Rohe ya wis glendang kana apa-apane niku. Kala dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala
Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wa ma umiru lan ora den perintah sapa nas. Menungso iku ora diperintah kali Gusti Allah illa liya'budu kejaba supaya nyembah sapa nas. Menungso urip niki ora diperintah karo Gusti Allah. Kejaba perintah Allah nang menungso niki supaya ngibadah. Nggih, supaya ngumawuloh. Dateng sinten Allah ha ing Gusti Allah. Lah syaraté wong ibadah nang Allah mukhlisina halim murni akan kabeh. Nek ibadah kudu murni karena Gusti Allah. Ikhlas karena Gusti Allah. Ya, tidak bercampur dengan kepentingan-kepentingan selain Gusti Allah. Ya, kabeh niki teko niat. Ya, makanya pirang-pirang dawane Kanjeng Nabi pirang-pirang amal perbuatan iku ketoke amal akhirat. Balik dicatet jadi amal dunya bisu in niyati, mergo eleke ni niat. Jenengan sholat duha, ya sholat duha niku kan amal akhirat. Nah, mergo tujuane sholat duha niku cek kepingin rezekine digampangno Allah, ditambahi karo Allah, dijembarno karo Gusti Allah. Niki mboten dadi amal akhirat, balik dadi amal dunya. Mergo napa? Eleke niat. Wong amal akhirat kok tujuane dunya, ya dadi dunya. Terus pirang-pirang amal perbuatan iku ketoke amal dunya. Tapi dicatet dadi amal akhirat bihusni niyati, ya mergo baguse niat. Pirang-pirang amal perbuatan iku ketoke dunya. Nggih, krana niate sae niku balik dicatet dadi amal akhirat. Ya kaya wong nyambut damel ngonten niku. Ketoke lak golek dhuwit, golek dunya. Tapi budhang nyambut damel niku niate niat siji. Nglakoni perintahe Gusti Allah rupa nyambut gawe. Nomor kali digawe nyukupi kebutuhane keluarga. Nggih, nomor telu niate njogo supaya anak bojone iki aja ngantek njaluk-njaluk. Nggih. Terus malih nomor sekawan nyambut damel nek empun angsal kaya nggih sebagian digawe kebutuhan nek ana luwene digawe napa? Digawe sodako. Digawe tolong pamane bekne wonten tangga kanca butuhno. Kula jenengan rehne duwe rezeki sing turah, akhire kenging didamel tolong. Lho niku paling dadi amal akhirat. Ketokane nyambut gawe. Nggih sing dilakoni perbuatan-perbuatan donya. Niku mergo niat. Makane unsur-unsur ikhlas niki siji niat. Ya, niate niki kudu ditata saestu. Nggih, saobah saonteke kula jenengan badhe nglakoni amal sae napa mawon niate ditata. Nggih, nomor kali mengikhlaskan niat murnekno temen niat niku lillahi taala. Ini mungkin baru kula jenengan amal perbuatan dianggap ikhlas. Dan ini daune Gusti Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Niki dasare kula jenengan diperintah karo Allah ibadah nang Allah apa wae wujute mukhlishina lahuddin kudu ikhlas. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala ala iling-iling lillahi iku tetep kagungane Allah ad-dinu utawi agama al-khalisu kang murni.
Gusti Allah dawuh eling-eling agama sing murni iku mung kagungane Allah. Agama niki pengertian agama bisa berarti amal. Dadi Gusti Allah niku mung nerima amal perbuatan napa mawon niku kuncine kudu al-khalis, amal perbuatan sing dilakoni mung semata-mata murni krana Gusti Allah. Hanya karena dan semata karena Allah. Niku baru diterami kali Gusti Allah. Nggih, sak pinten mawon kae amal tapi nek mboten ikhlas ya gak dadi apa-apa. Masih senajan toh titik amal perbuatan niku tapi nek ikhlas itu akan menjadi sesuatu. Nggih. Wa qala lan dawuh sapa nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlis murnekno sira dinaka ing agama sira. Nggih, kanjeng Nabi dawuh murnekno agamamu. Nggih, maksude napa kon beramal apa ae sing ana jerone agama iku. Apa ae sing diperintahno nggo jerone agamamu iku lakonono kanthi ikhlas. Murnekno krana Gusti Allah. Yakfi mongko bakal nyukupi ka ing sira opal amalu amal alqalilu kang kidik. Nggih, senajan to mung amal perbuatan sing dilakoni niku mung sedithik. Niki pun cukup. Nggih, cukup. Ikhlaskanlah amalmu. Maka sedikit darinya mencukupimu. Amal titik ikhlas pun cukup. Mergo nek ikhlas niku bakal diterima karo Gusti Allah. Daripada ngamal niku akeh mboten karo-karuan kae. Tapi dasare mboten ikhlas. Ya gak cukup. Mboten diterima kali Gusti Allah. Ya amal titik angger ikhlas niku sae. Nggih, dalam artian wong titik ae ikhlas wis cukup lho apa maneh akeh ikhlas yo tambah sae. Nah niki ikhlas niki nek mboten dilatih, mboten dibelajari, mboten saged. Nggih, nek kula njenengan iku belajare terus riyak, ngantek kapanpun yo tetep riyak. Tapi nek empun terlatih ikhlas, ya insya Allah. Makanya dari hal-hal yang terkecil apapun itu dibelajari ikhlas. Ya mergawang ikhlas niku kaya arek belajar sepeda niku lho. Lari niku mboten langsung ujuk-ujuk nyandak sepeda terus langsung saged numpak sepeda lak mboten. Rodone leren dikei roda tiga sik sing wengking. Nggih, pokoke angger pun iso numpak sadel. Terus pun saged ngayu. Nggih, pun iso nguterno rudane nganggo pedal. Nah, pun lek, lah niku kon baru ngarep titik napa dilepas rudane sing wengking kali niku. Nggih, ketane digecoki dhisik nggih nganggo kayu burine ditutno. Ya, kok sajaane oleh nyetir kenceng dijelno gal titik. Mriku mboten ngerti nek wis dijelno. Nggih, mantun niku oleng-oleng-oleng dibatek maneh kayune, jejeg maneh. Nggih, sese napa gak katik kayu mboten katik ditutno empun saged dhewe. Ikhlas nggih ngonten. Wong belajar ikhlas niku nggih niboh tangi dhisik. Nggih, belajar ikhlas niku niboh tangi. Sing penting napa nggih niku mang unsure wong ikhlas niku siji niate. Nggih, niat dan mengikhlaskan niat kudu niat. Nggih, mergo amal perbuatan napa mawon niku kudu niat innamal a'malu bin niat. Nggih. Sesungguhnya sahnya segala amal perbuatan bin niat itu dengan niat. Kata mereka damel bahasa akmal, jamak saka lafat al-amalu.
dijamakno dadi innamal a'mal al-a'mal. Nggih, baik niku amal perbuatan bangsa ati, bangsa ucapan, bangsa perbuatan niku kabeh butuh niat. Mergo nek amal ibadah niku nek mboten diniati mboten sah. Akhirnya gak ono bedane antarane adat kali ibadah. Nggih, adat niku kebiasaan. Lah sing bedakno antarane ibadah kali adat niku niat. Niki sing sering kula aturaken. Nggih, jenengan siram niku lak kebiasaan nggih. Jenengan badhe salat Jumat. Nggih, jenengan siram. Lah siram niki adat kebiasaan. Lah niki adus kate budal Jumatan iki ben dinilai ibadah, ya kudu diniati. Nek jenengan angger adus kramas ngonten mawon gak kate niat, ya gak ana bedane karo adus biasane. Tapi nek badhe salat Jumat terus jenengan niati nawaitul ghusla li khuduri salatil Jumati sunnatalillahi taala, ya oleh kesunahan. Kesunahan adus kate nekani salat Jumat. Ya niku innamal a'malu binniat. Nggih, kuwabe amal perbuatan napa mawon. Nggih, baik amal bangsa ati, amal bangsa ucapan, amal bangsa perbuatan niku kudu diniati. Nggih, mergo nek mboten diniati nggih mboten oleh apa-apa. Jenengan damel minyak wangi. Nek niate cek wangi tok apa maneh krana riyak ya tambah kedosan. Nggih, janjane wong nganggo minyak wangi niku sunnah, tapi krana salah niat ya dadi dosa. Nggih, mergo kate apel nang pacare gawe minyak wangi. Nggih. Ya nganggo minyak wangi niki ya paling dosa. Krana napa? Krana kate apel. Tapi nek jenengan damel minyak wangi niku niate krana nglakoni sunnah Kanjeng Nabi, ya balik dibuku ibadah. Lah niki le niat. La wa inna malikul limri imanawa. Nggih, dan setiap seseorang itu akan dicatat sesuai dengan apa yang dia niatkan. Ini ku mau nek niate krana nglakoni sunnah Kanjeng Nabi ya dianggap ibadah. Tapi nek niate oleh nganggo minyak wangi niku krana ngapeli pacare ya tambah kedosan. Makane nek setiap kali ndamel minyak wangi atine niat krana nglakoni sunnahe Kanjeng Nabi. Ngetoki kuku nggih ngoten. Jenengan ngetoki kuku, jenengan ketok-tok, jenengan boten niat krana nglakoni sunnahe Kanjeng Nabi ya gak dianggep nglakoni sunnah. Nggih, potong rambut pamane dina Jumat. Motong rambut niku kan hukume sunnah. Nek jenengan potong rambut mboten niat nglakoni sunnah Kanjeng Nabi ya gak dianggep nglakoni kesunahan. Ya wis kaya biasae ngoten mawon adat. Niki niat. Nggih, tadi unsure ikhlas niku siji niat kudu niat dhisik. Nomor kali niate niki kudu lillah. Mengikhlaskan niat. Nggih. Saniki ciri-cirine wong ikhlas. Nggih. Niki digawe awake dhewe ae mboten gawe ngoreksi wong. Nggih, cekne ngerti kula jenengan aku iki wis ikhlas apa durung. Nggih, siji ciri-cirine wong ikhlas iku mboten seneng dipuji. Dan ketika dipuji nggih mboten pengaruh. Dipuji ya gak nyebabno awake tambah akas nggih mboten. Umpamane dinyek nggih mboten ngenduhno semangate. Wis biasa. Dipuji gak pengaruh, dinoino ya gak pengaruh. Lah nek wong niku gak ikhlas, niku ketika dipuji wakas. Tapi nek dilokno kenduh niki ketok nek gak ikhlas. Nah, kula jenengan iki aja ngantek pujian niku dadekno kula jenengan semangat terus dielokno wong iku dadekno kendho mboten usah. Mergo tujuane kula jenengan ibadah iku nang Gusti Allah, gak krana
gak krono nafsu ya gak krono menungso. Makanya ciri ini wong ikhlas pertama niku siji nggih mboten seneng dipuji. Mboten seneng dipuji. Nomor kali tidak berambisi jadi pemimpin. Nggih wong ikhlas niku kan wis gak kepengin dadi apa-apa niku gak kepengin. Biasanya wong gak ikhlas niku duwe napa? Duwe tendensi-tendensi. Duwe tujuan-tujuan, duwe karep-karep. Nggih, nek bahasane sakniki napa ngonten iki kok? Napa? Mboten blusukan-blusukan niku napa jenenge? Napa? Pencitraan. Wah, pencitraan. Pencitraan iki mungkin kan tujuane napa? Kate nyalokno dadi pemimpin. Lah wong ikhlas niku mboten, wong ikhlas niki mboten ambisi dadi pemimpin. Nggih nglakoni napa man gak duwe tendensi napa-napa. Wis gak kepengin dadi apa-apa. Nggih. Wong niku nek wis ikhlas wis gak kepengin dadi apa-apa niku mboten kepengin, Bun. Nomor 3, wong ikhlas niku cenderung gelem ngrungokno nasihat. Dielingno niku gelem. Niku wong ikhlas. Nggih, mergo napa? Demi kebaikan. Iya, wong aku iki jane tujuane ya kepengin dadi wong apik. Nah, di antarane wong kepengin dadi apik iku ya kudu gelem ngrungokno nasihat. Lah wong iki nek ngekeki nasihat utawa nasihati berarti wong iki karep aku iki dadi wong apik mergo nasihat niku kan pitutur. Nggih, pitutur sing apik. Lah wong iku nek mene nasihat nang aku utawa nasihati aku berarti wong iki karep aku iki dadi wong apik. Lancene aku iki kepengin dadi wong apik mung Gusti Allah. Nggih. Yeah. Dadi mau mendengarkan nasihat. Wong iku nek gak ikhlas mboten gelem dinasehati niku. Nggih, gak gelem. Mergo gak ikhlas. Terus nomor sekawan cirine wong ikhlas niku menganggap antara pujian dan hinaan itu sama. Wong ikhlas niku cirine dipuji, antarane dipuji, dielem, dinoino, diilok-ilokno, dimaki-maki, mboten pengaruh padha wae. Mergo napa anggapane ngenten lho aku kon puji ya derajatku gak munggah krana kon elem. Umpamane aku kon ino ya gak ndadekno derajatku jatuh mergo kon ino-ino kon maki-maki gak. Nggih, dudu iku sing garakno aku derajatku munggah. Wong iku derajat iso munggah niku krana ketakwaan niku baru wong niku angger takwa sinten mawon mesti derajate diunggahno karo Gusti Allah. Dianggap mulia karo Gusti Allah. Nggih, ndak pengaruh pujian dan hinaan itu sama. Nah, wong ikhlas niku gak golek pujian. Nggih. Gak golek pujian, umpama dipuji ya gak mempengaruhi awake. Senajan dimaki-maki ya gak mempengaruhi awake. Antara pujian kali hinaan niku padha. Terus nomor gansal cirine wong ikhlas niku melupakan amal baik yang pernah dilakukan. Terus gak dieling-eling. Nggih, gak dieling-eling. Niku jane sing sae. Nggih. Nisyanul hasanatil madiyah. Melupakan kebaikan yang berlalu. Pun mboten dieling-eling. Nggih, mergo napa wong niku nek wis nglalekno perbuatane sing apik-apik, akhire mboten ngrumangsa nek amal perbuatane wis akeh mboten. Akhire napa semangat terus nglakoni perbuatan sing apik. Nek berhubungan kali nolong menungso. Nggih, mergo nolong menungso niku apik. Niki nek jenengan eling-eling. Terus suatu saat kula jenengan niki butuh karo wong sing tau jenengan tolong. Lah terus wong niki mboten kersa nolong, jenengan mboten ditulungi. Akhire napa? Mesti undat
undat-undat. Nek tiang niki jenengan undat-undat, kebaikan jenengan sing rupane tau nolong wong niki, nek dibusek kali Gusti Allah. Nggih, lebure amal niku nggih diantarane napa bil manni wal wal adza. Undat-undat karo ngelakno atine wong sing diwenehi. Lah niku. Terus nomor 6 cirine wong ikhlas niku melupakan hak amal baiknya. Hae wong berbuat apik niku lak diwales apik nggih. Tapi mboten pengikhlas niku mboten ingin haknya ini dibalas. Sak mboten-mbotene wong nglakoni apik niku ya ucapan terima kasih lah. Terus senajan sing dibantu niku gak matur suwun, ya gak pengaruh. Nek wong gak ikhlas mesti maido. Bila nire wong iki matur suwune gak. Nggih, baleso maneh wong matur suwune gak. Niki wong gak ikhlas berarti. Oleh nulung gak tulus. Lah nek wong iku tulus, sudah dia melupakan hak daripada amal yang dilakukan. Bah wong iki bales gak bales ya wis. Bah wong iki matur suwun gak matur suwun ya wis. Nggih, wong mergonjane aku iki berbuat apik ya siji krana perintahe Allah. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Nggih, nek kapan awakmu berbuat baik, nggih, awakmu nglakoni apik iku gak kanggo sapa-sapa, kanggo awakmu dhewe. Ba sing ditolong iku bales ba gak bales, ba sing ditolong iku matur suwun gak matur suwun, aja dadi apa-apa. Nggih. Dene sing ditolong kok menehi apa-apa ya alhamdulillah. Sak gak-gake ya matur suwun lah, nggih, matur suwun. Nggih niku. Niku ciri-cirine wong ikhlas. Saniki tingkatane ikhlas. Tingkatane ikhlas niku wonten 3. Nggih, tingkatane ikhlas niku setunggal ikhlas ikhlase wong awam. Ikhlase wong bodho-bodho, wong biasa-biasa. Nggih, kados kula njenengan ngenten iki. Nggih. Ikhlase wong awam niku ya napa? Ikhlase wong awam niku ngenten. Dadi nglakoni ibadah, nglakoni amal apik napa mawon niku siji krana wedi nang Allah. Krana wedi siksane Gusti, aku nek gak salat, aku nek gak poso, gak ngetokno zakat sak piturute, wah aku besok disiksa karo Gusti Allah. Utawa nek nglakoni apik niku duwe tendensi utawa berharap nang pahala dunya. Ya ngonten diantarane aku tak duha, rezekiku cek ditambah karo Gusti Allah, cek digampangno karo Gusti Allah. Dan jenengan duha niku niate duha lillahi ta'ala, ini ku ya wis ikhlas. Tapi ikhlas sing paling ndek. Wong ibadah niku wedi siksane Allah iku ya wis ikhlas. Tapi ikhlas ini ku tingkatan paling rendah. Terus yang nomor kali rodok munggah titik niki tingkatane ikhlas niku khawas, khusus motivasine ibadah, motivasine beramal niku kepingin oleh pahala saka ngarsane Allah. Nggih, pahala niki pun mutlak. Pahala mlebu swarga, pahala cek gak mlebu neraka niku kan balesan. Nggih. Wis pokoke berharap pahala nang Gusti Allah tok. Nggih, mboten arep-arep pahala donya, mboten wedi mlebu neraka. Wis pokoke aku ngamal, aku ibadah, iki wis pokoke aku kepingin diwales karo Allah. Nek ngonten tok. Niku ikhlas sing nomor kali rada munggah titik. Niku khawas. Lah niki sing paling dhuwur niki ibadah niku tingkatane ikhlas. Niku yakni khawasul khawas, khususul khusus. Niku pengabdiane kawula nang Gusti Allah disertai dengan kesadaran penuh
Nek jenenge kawula niku gelem gak gelem ya kudu mengabdikan nang majikane. Kula jenengan iki kan sebute kawulane Gusti Allah. Kawula niku budak. Budak niku tugase ngladeni majikan. Majikan duwe sawah wis garapan tanpa bayaran. Nggih, tapi kebutuhane kabeh dicukupi karo majikan. Gak melok duwe. Nggih. Dadi budak niki gak berhak ngatur-ngatur Gusti Allah. Pokoke kula nyambut damel mungkin sampean gaji sak menten lho nggih. Nah niki klambi kula pun suwek, jenengan tuh mbasaken sarung kula pun namo. Niku mboten ngonten, wis gak ngatur. Wis pokoke tugase nang sawah ya nang sawah. Sing tugase nang bangunan ya nang bangunan. Sing tugase umpamane nopo resik-resik nyiram-nyiram ya resik-resik nyiram-nyiram. Iku gambarane menungso nang Gusti Allah. Nggih, dadi uripe niku jane mung didamel ngabdi nang Gusti Allah. Nggih, tanpa pamrih apapun pun jane aku urip iki ya diuripno karo Allah. Gusti Allah nguripno iki tujuane ya kanggo ibadah. Nggih. Gelem gak gelem aku ya kudu ngabdi nang Gusti Allah. Nah, niki tingkatan ikhlas yang paling dhuwur. Dadi ibadah nopo mawon gak duwe karep nopo-nopo mbon. Nggih, sing digoleki pun ngabdi tok mung golek ridane Gusti Allah. Wasu'ilalan den tanggleti sapa annabi kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Ditangleti anil imani saking masalah iman. Fakola mongko dawu sopo kanjeng Nabi huwa utawi iman ikal ikhlasu ikhlas lillahi ta'ala krono Gusti Allah ta'ala. Kanjeng Nabi niku nate dipun tangleti kali setunggalipun sahabat tentang ikhlas. Ikhlas niku nopo sih kanjeng Nabi? Iman ya, ditangleti tentang masalah iman. Iman niku nopo sih kanjeng Nabi? Nggih, dijawab kali kanjeng Nabi huwal ikhlasu. Sing diarani iman iku ikhlas lillahi ta'ala. Nggih, ikhlas mung krana Gusti Allah ta'ala. Gak ikhlas krana liyane Gusti Allah. Niku iman. Oh, berarti iman iki termasuk ciri khase wong napa wong iman. Nek wong niku tandang apa wae, ibadah apa wae, ngamal ibadah apa wae, nek kok wis iso ikhlas berarti wong niki napa dianggep iman. Nggih, dianggep iman. Niku ngonten hubungane. Nggih, mergo iman iki diantarane termasuk ikhlas niki termasuk cabang sangka dene iman. Berarti wong niku nek wis iso ibadah ikhlas berarti wong iki wis dianggep iman. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam layak balu ora nampa, ora nerima sapa Allahu Gusti Allah minal a'mali saking pira-pira amal. Nggih, Gusti Allah niku mboten berkenan nerima. Ora bakal nerima amal apa ae. Ilama kejaba barang kana kang ana apa ma iku khalison murni apa sema. Ya amal apa ae gak bakal diterima karo Allah. Ya kejaba oleh ngamal ikhlas, kejaba oleh ngamal murni lahu krana Gusti Allah. Nomor kali wa betagha lan amri sapa man biha kelawan mah utawa akmal wajahahu ing zati Allah utawa ridhani Allah. Allah mboten berkenan menerima apapun amal perbuatan yang baik terkecuali ketika ia berharap mendapatkan ridho Allah. Gini kimpun, nek kepingin amal ini diterima, kepingin ibadah ini diterima lillahi ta'ala nomor kali krono ridhani Gusti Allah. Pun ya Allah, kalau ngamal ngenten Gusti, mung keranten panjenengan,
nggih berharap ridho panjenengan pun niku tok mawon wis gatek liyan-liyane. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Man utawi sapane wong iku akhlaso murniaken sapa man lillahi karena Allah. Arba'ina ing dalam zaman 40 apane yauman dinane. Adharo mongko nglahiraken sapa Allahu Gusti Allah. Ya Nabi al-hikmati ing pira-pira sumbere ilmu hikmah. Tawa sumbere hikmah mingkol bihi saking atine man ala lisanihi ing ngatasi lesane man. Iki dawane Kanjeng Nabi sapa wonge sing iso murnekno ibadahe amal perbuatane sing apik-apik karena Allah suwene 40 dina niki nek coba jenengan lampahi 40 dina niku ngamalno apa ikhlaso krana Gusti Allah. Nggih, wis gak krana sapa-sapa, tapi ujiane gedhe. Nggih, neke duwe laku utawa nglakoni perbuatan napa mawon, ikhlas beramal. Ngene iki kene mesti ana ae penggodane, ujiane. Ujiane napa? Ujiane sing garai gak ikhlas. Nggih, ujiane garai gak ikhlas. Terus malih juga tidak berharap hasil. Nek niki Kanjeng Nabi kan dawuhne engko angger gelem nglakoni 40 dina ngamal apa ibadah apa ikhlas karena Allah. Adharahullahu ya Nabi al-hikmati min qalbihi. Allah bakal munculno nggih sumber-sumber ilmu hikmah sangka jerone ati. Nggih. Ilmu-ilmu yang tidak pernah jenengan pelajari, ilmu-ilmu yang belum pernah jenengan ketahui, itu akan dimunculkan oleh Allah. Nggih, dimunculkan oleh Allah. Iso duwe ilmu laduni. Duwe kepentingan ngenten iki ya kudu gak oleh. Aku tak nglakoni ngene, engko cek ning ngene mboten. Iki wis pokoke gak krana iku. Nek jenengan bener nglakoni amal ikhlas 40 dina. Tapi keselip kok jerone ati cek ning duwe ilmu hikmah. Gusti Allah cek nampakno sumber ilmu hikmah jerone ati. Niku wis gak ikhlas. Niku wis gak ikhlas. Lho niki ngonten. Oke, bener jenengan ikhlas wis gak krana apa-apa. Tapi setat awali nglakoni ngenten krana napa oleh ilmu hikmah. Ya wis gak ikhlas wis. Begitu 40 dina. Lah kok gak oleh apa-apa. Bodoh ya pancet bodoh gak iso ngaji ya tetep gak iso ngaji. Ternyata napa gak sadar. Setat awali pun keliru. Krana napa kepingin oleh ilmu hikmah. Lah niki. Makanya guru kula pengen nek ngaji mesti manti-manti. Wis iki amalno. Wis amalno ae gak usah berharap apa-apa. Nggih nek kepengin cepet hasil wis aja berharap apa-apa, wis amalno ae. Nggih masih senajan iki manfaate ngene, fadilahe ngene, wis amalno aja krana fadilah iku. Iku kok nyepetno awakmu hasil nglakoni wirid iki. Nggih sami kali niki. Nggih, nah niki nek mboten dijelasno ngenten kan mungkin jenengan terus nglakoni. Begitu wis 40 dina gak kok gak ono ilmu hikmah sing muncul wis 40 dina. Mboten ngerti napa? Setat awali nglakoni ngono krana ilmu hikmah. Cek Gusti Allah maken ilmu hikmah ya gak iso. Ya mergo napa? Wong niku nek empun diparingi Gusti Allah ilmu hikmah. Nggih, atine niki terus nyumber muncul ilmu hikmah. Niki metu teko cangkeme. Kabeh mesti wong heran. Nggih, kok iso wong kaya ngono iku ya? Nggih, kok iso wong ngono iku? Nggih. Bahkan banyak orang yang akan tidak mengerti dan tidak pernah mendengarkan apa yang dia sampaikan.
aku durung tahu ro keterangan model ngene iki. Ngaji kaya ngene iki durung tahu. Itu hanya dimiliki oleh orang-orang yang punya ilmu hikmah dalam hatinya. Iki gak kabeh wong duwe. Mboten kabeh wong niku duwe. Nggih sami kali ngenten lho. Wong niku nek kepingin mandi dungane, kuncine mung siji. Napa? Jujur. Nggih, wong mandi dungane ku wong gak tau mbojok. Wong mandi dungane ku wong gak tau mbojok. Niku nyepetno mandine donga. Nggih. Jenengan tirakat model kaya apa ae nglakoni amalan-amalan wirid-wirid sing garai donga mustajabah. Tapi nek ngomong cek gedabrus. Ngomong angger ngomong mesti goro, gak ngara iso mandi dungane. Mboten iso. Nggih, mboten iso. Ya makane padha karo wong wudhu ngoten niku. Wong wudhu niku la opo sih? Nggih. Raine niki dibaso karo banyu. Niku sakjane kan baso napa? Baso mripat terus erok barang enten berkumur terus kuping barang. Wong ya mari adus niku kan logikane kan wis bersih. Nggih. Bukan berarti bersih terus kula jenengan kate salat terus wis gak usah wudhu kan mboten. Adus ya adus, wudhu ya tetep wudhu nek selama cene mboten suci awake. Cek nanggung hadas cil. Niki sakjane napa? Filosofine ngono gak berseni meripat nganggo banyu. Bersekno meripatmu iki sangka perkara apa ae sing dilarang karo Gusti Allah. Meripat iki aja diumbar. Kuping iki dibersihne nganggo banyu wudhu senajan wis bersih kok cek tetep diwudoni. Niki di situ ada peringatan. Di situ ada nasihat. Kupingmu iki aja angger digawe ngrungokno apa ae swara saringen sing apik-apik lebokno sing elek tokno cangkem niku nggih ngonten. Lha apa wudhuke kok atik dikemoni? Wong ya gak mari mangan apa-apa, ya mari sikatan ya tetep sunah berkumur. Niku lho asline. Itu mengandung napa pelajaran cangkem niki. Nggih, cangkem niki. Aja angger kon gawe ngomong sing kon karepno. Nggih, ngomongno sing apik nek gak iso ngomong lebih baik napa? Lebih baik menang. Niku. Paham nggih? Pun mekaten kan saged pelaturaken. Mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح قلوبنا بفتوح العارفين ونور قلوبنا بهداية اليقين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا كثيرا حلالا طيبا بلا تعب ولا مشقة ولا ضير ولا نصب ولا كد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا ربنا تمم بالخير. اللهم إنا نسألك التيسير في كل عسير
fa innal yasira fi kulli asir alayka sahlu yasir. Allahumma ya muyassir yassir wa ya mudabbir dabbir wa ya musahil sahil sahil alayna kulla asir bi jahil bashir wa nadir. Allahumma fina bi halalika haramik wa aghnina bi fadlika man siwak. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina ma'na shaqiyya wa la mahruma wa la matruda. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil khair wa akhtim lana bi husnil khatimah ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub 'alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub 'alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub 'alayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.